keterangan Cak Marhaban melengkapi dan menyempurnakan. Yo, Cak. 21 tahun Nurul Huda. Ini menurut penjenengan? Yang jelas pada tahun yang ke-21 ini dari kenyataan yang ada dari yang tahun yang 20 kemarin, okay. Mas Endus, ini adalah yang termasuk luar biasa. Puncak acara ini sungguh luar biasa. Allahu Akbar. Alun-alun sampai penuh dengan parkiran dari mobil penjuru Indonesia hadir di sini semua, ya. Ikut memeriahkan ulang tahun pondok yang ke-20. Maci, ya, tepuk ya. Tangan yang meriah. Ya. Dari kelompok motor antik klub Indonesia. Tor Abah tadi siang mengatakan, mengapa setiap tahun diadakan ulang tahun sebesar ini? Karena Nurul Huda tidak pernah merasa bangkrut. Ya. Wong sing sugih lan melarat kuwi manggone ning mentalitas ya Cak ya. Betul. Ya Mas Marhaban ya. Dudu nanggone akeh duit sebab ana wong sing duwite akeh, jabatane wis dhuwur, ning mentale tetep kaya pengemis. Ono malah saat dure pengemis ono meneh mentale koyo garong. Satu hal yang patut dituladani Mas Petro, okay. Abah Sarip itu tidak membedakan satu dengan yang lain. Semua diberikan rasa kasih sayang yang sungguh luar biasa. Janjane Indonesia yang saat ini diporak-porandakan dengan berbagai macam bencana. Iku janjane mergo kurang kasih sayang antara menungso siji lan sijine. Di Jakarta ki dielengke, Jakarta banjir akhire kabeh do bingung tulung tinulungan kanca lan kancane sehingga padha kabeh dadi wawuh dadi apik dari dulu tidak mempunyai kasih sayang sekarang mempunyai kasih sayang. Di balik bencana ada hikmah. Betul sekali. Mula aku mau yo komentar njelemong nang harapane kanca-kanca maji. Piye? Nek calon pemimpin sebelumnya digodok dulu di pondok pesantren Nurul Huda. Muga-muga Gusti Allah ngijabahi bakal dadi manungsa kang sak butuhe dunia kelawan akhirat lahir kelawan batin. Saiki iki tim pencela yang diketuai oleh Agus Kentus. Silakan untuk berkomentar masalah pondok pesantren malam hari ini. Niki, senang. Saya sebagai pencela atau niki? Tim pencela. Ini gak wani. Gak wani aku masalah tonggo dhewe. Yes, pokoknya apapun yang terjadi pondok pesantren. Pesantren apa pesantren? Lho tegese dare mencelake kan kudu ora iso pas kudu diplesetake. Pokoknya ya ndak ada cacatnya lah, semuanya bagus. Ora, ini ngono elek kuwi. Tetep ono cacate wong manungsa kok. Nggih, po nek cacate ngeten mawon teblak-blakan saja biarpun saya dikatakan abahe ndak apa-apa. Kena apa yang noyane nek nyugu yoga-yoga kok segane mung dipincuki. Terus ya gitu aja. Genah nek niku kesehatan mergo gak tilasane wong liya. Itu bagus. Bagaimana moderator? Oh, ngene, Tos. Iki lunga dhisik kena lho, Rek. Kendus. Eh, kowe kok mbok warna karo jenenge dalangku to? Lho. Agus Kentus tanpa S. Oh, lha nggih, nek sakjane nek dalange kali kula niku sakjane niku sing genep kula nek niku. Ngene lho, kembali kepada pincuan. Lah, Abah itu akan mencari praktis lan sedep. Sing ditiru wong nyambut gawe ndok sawah. Bener. Kesel awake mangan nganggo lawuh apa wae sing penting kuwi ngelih paham. Oh nek niku mboten niku nek kula ling nyandhai mboten niku mergo nek sego pincuan tenggene godhong niku bak anggone niku mboten sangka turahane wong liya tegas bekase wong liya iki murni sangka awake dhewe pincuane niku. Oh ngaten dadi abahe niku mboten gelem dicampuri bekas piringe wong-wong mboten gelem napa enek kok pincukan dinggo wong liya neh mboten enten. Oh, ngono ya. Sik protes. Iki mau sing gawe masalah kowe dhewe kok sing jawab kowe dhewe iki piye? Lho tegese iki ya aku iki iso nyalahke niku kudu iso benerake. Aku tanggung jawab kok, Sak. Ah, saya kembalikan kepada anu Bu, ini Bu apa namanya? Bulani, gimana Bulani? Ini para dagelan-dagelan apa ada berselisih paham. Bagaimana? Anda bisa menengahi? Yes, ben do sak karepe dhewe kono. Masalah pincuk kok digawe rame ora. Nang kene iki, Gong. Dadi
dua perbedaan pendapat tetapi menjadi satu. Nah, satu bukan hanya itu saja. Sing jenenge menungso ke tetap ora sampurno, tapi dari ketidakkesempurnaan itu meguru karo wong liya utawa nyonto karo sing becik tinggalane Kanjeng Nabi, insya Allah pondok pesantren Nurul Huda akan menjadi lebih baik daripada tahun-tahun ini. Nyatane tahun iki luwih apik timbang tahun wingi to? Nggih. Ah, kaya ngono kuwi. Apa meneh Abah saiki wis mulai demokratis. Kira-kira usule santrine sing kira-kira mlebu ngakal lan realistis dilaksanake. Ya wis kono. Ana kuwi. Ya ora. Nek mbuyon iki apa kowe? Bajingan kowe. Ora gelem do tangi nang masjid. Kon tangi subuh. Selenti kontole ono barang kuwi pasen. Mas. Ben apa sare pecah. Nah iya wong jenenge ya kuwi kok. Mas Petro. Nun. Mumpung aku eling. Apa sare ngendikan Mas Markaban? Apa sebabe saben tamuku sinok kene kok olehku nyugoto nganggo pincuk. Kuwi ono karepe. Karepe pripun apa? Pincuk pinten-pinten sing penting cucuk. Dadi rakyat yang sidak agak disyukuri. Ya, hebat. Ya. Cukup. Nah, tepuk tangan. Pincuk iso kuwi. Pincuk ono artine neh. Apa kuwi? Pinter lan cukup. Nah, dadi wong pinter ning iso nyukupi kepinterane kuwi. Ono maneh. Apa? Pin kuwi bojone Hatmanto jenenge Pipin. Cuk kuwi dincuk. Syukur. Wah, iki nek tiba nang nggonku kok mesti sing reget-reget to, Kong. Karang aku tempat sampah kok piye. Oh, ya, tapi Abah Mansur kula aturi paring wewaler sajroning lagu. Panjenengan menawi midanget lagu Tombo Ati pertama yang buat gapur rekaman ngalian pondok pesantren. Ora usah ditabuhi yo, Bah. Bah, apa? Apa Mansur? Apa Mansur? Aku ki wis sore ki ngomong. Sing urung metu apa? Arek sing urung Prota, runo, Prota. Sing urung metu Bayem Tur. Bayem Tur, nggo. Tapi Bayem Tur dijeguri kangge kalimah-kalimah sair-sair Islam saged mboten? Ya, wali-wali mau ya wis apik kok. Wis apik. Nek wis apik monggo kula aturi nugasaken salah setunggal presiden. Engkang nembe dugi wau kancanipun Endah Raras. Ah. Wis sing kemaru sing ali-ali malu, ugem ana agamamu pamriye. Nggih. Aja lali manembahmu. Nadyan repot pakaryamu becike, eling ana pangeranmu. Nino nino. Dzikrullah hatiran ya terus antara lain sing ngono kuwi nggih nyoh liyane aku wis mau sore bayaran aku wis ana ha arep muleh saniki ndak mau utangmu nggih mangke wong kula mawon bayarane jaring jelas kok bendahara ya ayo kene-kene heeh sinten pamine kowe pinggir truk iya gantian karo aa iya aa sapa aadir Aa Sudir ya Adir. Mbak. Dalam. Selamat malam. Selamat malam. Napa? Selamat malam. Selamat malam. Wah, jan cemeng kling tenanan. Jenengmu Molek ya? Lah niki penyanyine Tasih Gadis tadi niki sik cemeng kling. Oh iya, jam 4 mangkate kok ngomah. Lah terus? Monggo, ajeng nembang napa? Jenengan namine sinten nggih? Tepangaken dalem nyimut tak dalem. Ah, ngemut. Eh? Niku mangke. Imut, imut. Oh, imut ya. Imut kuwi eling. Ya. Nyimut tak dalem. Hah? Nyimut. Monyet. Kok jenengan budek ta? Wis suwe. Ngaku winginane tuku kebo diarep-arepi gong tuku kebo regan pira tak wangsuli lanang. Nah, sing takon ki yo budek meneh wis ngerti aku semawur ngono. Gong tuku keborgan piro? Lanang. Oh, ya murah banget kuwi. Ah, ora sambung. Ya. Saben bengi, ya. Kowe ya kena. Sri Huning
Mustika Tuban.